مقدم قاضي الأمر بشيء وشيء نجب وقالنا الأمر المؤلف من هذا الكتاب سلام مناجات شيخ الله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Wala ma'alif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bidharani amin ya rabbal alamin. Bismillahi anawiti ngaji kitab sopa ingsun. Kalawannya pun asma dati Allah sifati Allah ar-Rahmani dan bareng murah ing dalem dunya. Sifati Allah ar-Rahim dan bareng mulas asih tertentu wa mukmin kabeh ing dalem akhirat loko. Alhamdulillah sekabehane puji kulillahi kagungane Gusti Allah Rabbil alamin kang ngirani wong alam kabeh. Wassalatu utawi kabeh rahmatan wassalamu lan keselamatan iku ala sayyidina ing atase bendoro kita Muhammadin nyatane Nabi Muhammad. Setiap mau mengerjakan sesuatu harus diawali dengan membaca bismillah. Karena ketika kita sukses nanti kita akan melihat ke bawah. Jadi orang tidak sombong. Karena apa? Karena diawali dengan ba. Ba itu titiknya di bawah apa di atas? Di bawah. Karena titiknya di bawah, maka kita harus selalu mengingat bahwa diri kita itu siapa. Ketika kemudian kita menjadi orang hebat, kita jangan lupa awal muasal kita itu dari bawah. Terus Ar-Rahmani, Allah itu mempunyai sifat Rahman. Rahman itu apa? Rahman itu welas asih. Cuma kalau Rahman itu welas asih Gusti Allah menyeluruh. Entah itu orang kafir, entah itu orang Islam, semua diberi rahmat, diberi welas asih Gusti Allah. Kalau orang itu mau berusaha. Mulai rasa kaget wong Kristen, wong Hindu, wong Buddha, kok sugih-sugih, wong melarat, wong Islam malah akeh melarat. Sing sugih yo banyak karena mau berusaha. Tidak memandang bulu, Allah itu akan memberi sesuatu yang dikehendaki oleh hambanya. Yang penting dalam usaha, manjada wajada. Barang siapa yang berusaha pasti akan diberikan. Terus Ar-Rahim ini itu khusus, Allah welas asih menyayangi orang-orang khusus. Siapa orang khusus itu? Minal mu'minin wal mu'minat, khusus orang yang mukmin dan mukmin lanang kalau mukmin wedok. Jadi Ar-Rahim itu khusus orang yang beriman, yang diberi surga. Khusus orang yang beriman, yang tidak beriman tidak akan diberikan surga. Mulanya orang sagumon, Gusti Allah diawali dengan sifat Ar-Rahman. Maka dari itu kita harus meniru sifat Allah Ar-Rahman. Jadi wong sing welas asih. Kadang orang bujut terus dikai makan, dikai duit, pakai panggonan, opo bae dituruti hanya gara-gara salah ngirim SMS. Itu jadi kebrek, itu jadi geger. Isi penting ulo, singo, macan itu lagi dihormati menungso, itu iso tutut, iso kaya sedulur, orang nyokot apa maning untal, mulane banyak ya, yang di YouTube itu uang kok urip karo ulo gede-gede kaya kae, urip karo macan, tutut orang do nyokot, mergane apa diulas asihi. Lah wong diulas asih
Orang matur nyuwun, orang berterima kasih, masalah sithik langsung opo-opo diunggah-unggah. Gara-gara sampean Pak, gara-gara sampean aku koyo iki, gara-gara wis wong lanang ku ora nggone bener. Bener ya salah, apa maning salah. Gitu kan? Itu sifatnya menungso. Mulane dadi wong iku aja kejeman, kudu duwe sifat Rahman, melasan karo sapa wae. Kacane duit entek kirimane diutangi. Syukur-syukur ora dadi sauri, malah luar biasa. Pokoknya aja kejeman. Kira-kira nek awake dhewe dijewit loro ya aja dhewe kancane. Wa ala alihi lan ing atase keluargane Nabi wa ashabi lan pira-pira sahabate Nabi ajmain ayo sekabehane keluargane Nabi. Awal mau kawi-kawitane barang yajibu wajib apa ma'ala kulli muslimin ing atase saben-saben wong Islam, entah itu doa, entah itu mau ngaji, awalnya harus diawali dengan bismillah, yang kedua alhamdulillah, yang ketiga sholawat. Itu wajib. Misal artinya bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirabbil alamin, hamdan syakirin hamdan naimin. Atau sebaliknya, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa radhiyallahu ta'ala tabaraka wa ta'ala alhamdulillahirabbil alamin hamdan syakirin. Tiga itu tidak boleh ditinggalkan dalam berdoa kalau doanya ingin diterima. Begitu juga dalam kajian kitab apapun diawali ya dengan bismillah, hamdalah dan sholawat. Nah di sini diterangkan awalnya yajibu ala kulli muslimin. Orang muslim itu diwajibkan. Apa yang diwajibkan? Apa iku iqtiqadu ngeyakinake makna syahadat ini yang dalam maknane syahadat loro. Wong Islam ora gelem maca syahadat bukan orang Islam. Mulane awal kali yang harus kita ucapkan adalah syahadat, syarat masuk Islam. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Mulane masalah mati-mati kae nek ngerti kok arep meninggal dunia kira-kira rasuli mesti dituntut syahadat. Minimal la ilaha illallah. Wa tasmimu qalbi lan mantap pake atine kuli muslim alaihi ngatasi syahadat atau i'tiqad, alaihi ngatasi i'tiqad. Aja ngucap to asyhadu an la ilaha illallah tapi atine ora kere, ora butuh aku mlebu Islam. Itu namanya muspro, tidak diterima. Maka dari itu orang yang nikah wajib membaca syahadatain, mesti ono syahadatain. Bismillah, sholawat, istighfar, syahadatain. Nganyar-nganyari Islam. Tajdidul Islam. Wa makna asyhadu an la ilaha illallah utawi makna asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu nyekseni sapa ingsun ansa temene kelakuan iku la ilaha orang no pangeran kang wajib tersembah iku maujud. Wangel iki. Oh, positif. Kecepatan boten. Illallahu kejaba Gusti Allah.
Wa makna asyhadu an la ilaha illallah utawi maknane asyhadu an la ilaha illallah iku aklamu ngerti wa atakidu lan yakinake bikol bikelawan ati ingsun. Lisannya membaca asyhadu an la ilaha illallah, artinya yakin bahwa tiada Tuhan selain Allah dan Nabi Muhammad adalah utusan Allah. Wa abayyinu lan yakinake sapa ingsun utawa nyatakake sapa ingsun li ghairi maring saliyane ingsun angsa temne kelakuan iku la ma'buda ora ana pangeran kang wajib disembah iku maujud bihaqi kelawan hak fil wujudi ing dalam wujude illallah kejaba Gusti Allah. Dulu ketika Islam masih berkembang zaman Rasulullah, kalau orang membaca syahadat ingin masuk Islam tohane nyowo wani matine. Lah saiki sudah diselenggarakan, tidak ada orang yang masuk Islam terus ada yang menganiaya. Orang sholat ngekeni mboten wonten, arep sholat jeneng-jeneng nang musala ping 1000 orang sing karo biru. Tapi anehnya kalau dulu ingin masuk Islam toh nyowo, tapi banyak orang yang ingin masuk Islam, tapi sekarang dilonggarake orang wong sing ngaku biru Islam, tapi aneh orang wong sing sregep masuk Islam. Ibadah baik boro-boro 5 waktu alhamdulillah. Mulane imane karo biyen karo saiki itu beda. Oh zamane Sunan Kalijogo, zamane Sunan Kalijogo itu kan banyak orang yang ingin masuk Islam, tapi orang ngerti Islam itu apa? Yang penting anut guru. Karena orang yang jenenge murid Sunan Kalijogo jenenge Sunan Geseng, diwarai kalau Sunan Kalijogo orang paham. Yo celo itu ngomongnya orang jelas. Enak, enak orang opo-opo. Artinya kali Gusti Allah, jaluk bantuan kali Gusti Allah. Dalam hal kesusahan apapun, kita harus larinya ke Allah, tidak boleh lari ke manusia. Minta tolong hanya kepada Allah. Cukup ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum. Wong biyen taate karo guru. Entek-entekan imane tebar senajan ora fasih yo dadi mandine. Sing golek kayu nek pring-pring ning ngepringan iku, dari pringane diobong, terus apa sing obong. Karena zaman sebenarnya Arab Abu Islam itu akeh sing bodho. Apa maneh zamane Hindu, zaman Buddha tidak boleh ada agama lain kecuali Hindu dan Buddha. Mulai dulu ada pertempuran Wali Yugo dan Semar. Semar itu terjadi pertempuran 4 hari 4 malam. Kenapa? Hanya ingin menyebarkan agama Islam. Dan nanti percaya dengan Islam diwarai sunan diucapkannya sak mampune.
Ketika isine sorprek diobong karo wong sing sengit lanang kerting nek kowe murid Sunan Kalijaga diobong wis salat nang sorprek diobong mrene. Kelingan karo Sunan Kalijaga, oh iya aku karo guruku diwarai kon ya ayuku ya kayumu. Kali ora ya ayu ya kayumu tapi ya kayuku ya kayumu, ya kayuku ya kayumu, ya kayuku ya kayumu. Karena wong biyen isih cilik senajan dawane ora fase, keyakinane atine mantung karo Gusti Allah karo sang guru. Nganti geseng rumpeng tapi jasadnya masih utuh, kelambine dhewe utuh, cuma geseng tok. Nah, iki iso dipraktekno. Oh, iso dipraktekno sampean agar praktek kayak sedih aturan Pak Aziz ya nyaca ngono sampah ngono diobong sebelum kulit nyemplung baru ya kayuku ya kayu insya Allah geseng ayo pelo terus suatu ketika murid itu tidur Sunan Kalijaga mau ke Mekah, wali yang Mekah ya, numpai seingai, numpak di Mekah, numpak bulan ratus, ditinggal dengan santri di Sunan Geseng itu. Tangi Pak gue nanti guruku Sunan Kalijaga tinggi jebulane teko oh Mbak Sunan pun liwati segedu iku aduh jarane arepane Mekah waduh bakal ditinggal wasul melayu dari Sunan Kalijaga pun waduh tengah seketik akhirnya ngundang mau coba mau mana ya kayumu ya kayumu ya kayumu ya kayumu nyuwe nugel pelamah gedang ditumpangke ning segoro. Wah, cuek. Nyandak ning gurune Sunan Kalijaga. Ini pun bisa dipraktekkan. Iki ono kali gede iki lho. Sing dhuwure semene iki kene. Kan ono kali kok belik ya. Golek pelamah gedang, godhong gedang iki pencelas terus ning kono di pokoknya dua kali terus langsung dicemplungi ya kayuku insya Allah lelap orang jubul. Bismillahirrahmanirrahim. Allah bihakin fil wujudi dalam wujudi illallah kejaba Gusti Allah wa anna man satamane Allah iku ghaniyun dan sugih amma saking barang siwa bukan saliyane Allah muhtakirun turno kang butuh ilahi maring Allah apa kullu ma saben-saben barang ada kang saliyane Allah. Orang Islam yang pertama harus ditanamkan di dalam hatinya adalah masalah keyakinan, masalah i'tiqad, masalah tauhid. Mulai dosa yang tidak terampuni, yang pertama adalah dosa syirik kepada Allah. Kok ada orang Islam pergi ke dukun minta bantuan dukun, maka orang itu sudah dicap murtad, orang itu sudah dicap musyrik, dan Allah tidak akan menerima tobatnya orang itu sebelum benar-benar tobatan nasuha. Saya senang hari dukun, pengen sugih, pengen bojone anut, pengen duwe bojo loro, muari dukun, bojone
rapalno. Ini berdukun iki bojone kula pira-pira anak iku pripun berdukun. Wah, wacakake mantra ini pripun berdukun. Jawaban bayi sinah binti daling siro ojo pisan-pisan wani karo bojone. Nek bojone pengen wayu siro kudu arep. Lah bojone padha bae istrinya wis bar kadine dukun. Mbah, kira-kira bojoku menawa wayu maneh pripun, Mbah? Diwacake rapalan iki kaya iki. Jawaban bagi bojoku Sartono bin Darman sira aja pisan-pisan bojo meneh mergone sira bakal kena laknat. Diwapalake wong dukun sing manahi temenan. Ya dalam harus dirapalno dalam keadaan tidur. Wah 11 menit sing lanang arep japane sing wedok. Sing wedok juga harus ngarep-ngarep kapan turune sing lanang arep japane. Dari dongeng wis tangi bojone lanang arep japane sing wedok tangi. Wah, ora sido. Jadi dari coba-coba. Apapun yang kalian inginkan, kesusahan apapun yang kalian inginkan, jangan sekali-kali ke dukun, karena dukun itu yang diminta bantuan bukan Allah tapi setan. Pasti kalian kalau ke dukun diwarai diajeni ngene, ojo pisan-pisan sholat, ojo pisan-pisan ngaji, ojo pisan-pisan arek kiai. Bahkan nek pengen mandi, ojo pisan-pisan adus. Ledukun itu ya rata-rata atau adusnya setahun pisan pas malam satu suro mulane wambune ora karo-karuan. Wong sing kotor kaya kuwi setan ku malah seneng. Sakwalike wong Islam itu kan diajarkan an-nadhafatu minal iman, kebersihan sebagian dari iman, bahkan al-jannatu swarga itu minal iman. Wong iman itu kudu bersih. Berarti kalau tidak bersih, tidak suci, tidak bisa masuk surga. Jadi sak walikane. Yang kudune bersih wong arep mlebu swarga itu kudu bersih. Mulane nek ora pantes mlebu swarga kudu dipantesake dhisik. Kaya pakaian kotor nek kudu dilebokake lemari ya dipantesake sik. Bar nggawe macul pakaian kok dilempit bae, ora dikumbah padahal ndut piranggute sak glopot-glopot sak suwal sak klambi dilempit bae lebokno lemari kuwi jenenge ora pantes. Mulane kudu dikumbah dhisik, disetrika, diwangi-wangi, dilempit baru dilebokake lemari. Begitu juga arep mlebu swarga sing duwe dosa akeh kudune disiksa dhisik ning neraka, dikumbah dhisik. Menawi suci bersih baru dimasukkan ke surga. Kayak kuwi. Apa ono kulkas di sini telepon, wonten badan. Mboten wonten. Isine semangka, jeruk, melon. Wah, nyar misi kulkas terus misi diwede plastik lebokno ning freezer. Itu namanya tidak pas, sesuatu yang tidak pas itu namanya zalim. Lah ning diri kita baik kira-kira mripat di toko bakto zalim boten. Zalim ora pas. Tidak pas pada tempatnya itu namanya zalim. Wong lisan mulut kok didokake ning pipi, itu jenenge zalim, tidak pas. Bismillahirrahmanirrahim. Butuh ya iman Gusti Allah, apa kulo masa bersahabat barang tahu kang saliyane Allah. Aku
sesuatu harus minta kepada Allah, jangan yang lain. Bismillahirrahmanirrahim. Di tulisannya apa? Kok ciri-ciri kau ya? Bikamalin kelawan sifat kakana malin bikuli kamalin kelawan sifat kesempurnaan muzium tur kang suci kang nyucikake sapa Allah angkul linaksin saking saben-saben perkara kang kurang wa malan barang khotara kang kumrentek apa mah bil balik kelawan nerimo lakiat takhid kang orang alam sapa mah apa mah sohibau wong kang duweni mah wala karena orang duweni anak wala bimailin nang lawan piro bondo masih video masih sah boten lan ora kelawan kang ana sing madhemi ora ana sing madhemi fidati dalam Allah dan itu wujudi Allah wa sifati lan sifate Allah wa af'ali lan pira-pira pegawaiane Allah ahad dan ing wong suwiji Allah itu sempurna. Allah itu jangan dilihat seperti apa, warnanya seperti apa, gedene sepiro, kaya apa wujude haram. Cukup Allah itu ada. Buktinya apa? Buktinya makhluknya Gusti Allah. Apa makhluknya Gusti Allah? Makhluk itu sesuatu yang diciptakan oleh Allah, itu namanya makhluk. Kita bisa melihat sekeliling kita. Kita melihat jambu. Jambu itu kayak sore. Ono wae. Sopo sing wono? Langit itu orang mau cagahe wis ora ambruk. Rombong kuning ijo dadi abang. Degan oleh orang banyune kok ora dadi orang banyune kok manis. Iku sing manisno sapa? Sing nek banyu sapa? Cukup makhluk Gusti Allah yang kita analisa. Adanya Allah ya, adanya makhluk Gusti Allah cukup. Atau kita melihat sekeliling tubuh kita. Tubuh kita itu ada yang namanya rambut. Rambut ya. Rambut di tubuh manusia itu ada berapa, coba dihitung. Rambut sirah, rambut hidung, rambut alis, rambut bengos, rambut irung, rambut niki godek, rambut jenggot, rambut jamban dodo, terus mengisor-ngisor rambut jempol, terus rambut sikil, rambut kue, ada 11 rambut. Yang menjadi pertanyaan dari rambut, kenapa rambutnya beda-beda? Ya, rambut sirah dawane semene, rambut alis semene, rambut hidup semene, panjangnya saja tidak sama.
Beja sih alis kok rambutnya dawa kaya rambut sirah. Terus itu arep mlakukan diri ketutupan rambut. Karena dipodho kabeh, rambutnya pokoknya tak gawe podho kabeh. Iku berarti ora adil. Karena rambut-rambut sing ngene lah rambut iso ora dipocok kepriye? Angel. Itu salah satu bentuk adanya Allah, kekuasaan Gusti Allah. Kok iso ya rambutnya kok beda-beda ya. Rambut kene ketel, rambut ngisore kok cendek cilik-cilik atau lembu-lembu, rambut ngisore meneh. Hidup-hidup kok arang kaya iki ya. Ngisore meneh sing daerah rambut itu kok biasanya keriting kok, ora ono sing cerodok, ono sing cerodok ora. Coba diteliti. Wis dibagikan Gusti Allah iki atas kekuasaane Gusti Allah. Delok kaya kuwi bae. Iki lisan iki lho iso ngomong iki kepiye ya? Iki yo pripat kaya peneker kaya iso ngomong iso delok iku kepiye ya? Iku bae di analisa inilah adanya Allah. Nah, Pak Ustaz kan tahu ditakoki karo sing ora kenal-kenal kuwi, keluare rumah. Pak Ustaz, Gusti Allah kaya apa? Ijo, kuning, apa biru Pak Ustaz? Gedene sepiro Pak Ustaz? Ireng, putih apa biru Pak Ustaz? Oh, wis ora salah ngomong. Esuk jam loro tekan kene ya. Dino Selasa tekan kene. Tak kai mangan, tak kai duit, temenan mulai. Gue kok main pas Selasa mriki. Selasa lho. Gue kok gue beruntung pira kowe. Niki tak jek kabeh Pak Ustaz pira selikur Pak Ustaz. Kula badhe nagih jenengan ada apa sih? Lah kae iki kae jadi kula kan mriki dina Selasa dijawab. Gusti Allah kaya apa, golene ndi, gedene sepiro, warnane apa? Oh kaya kowe. Ya. Lah sampean tak mrene dina Selasa. Lah niki dina Selasa. Mawon iki dina Rebo. Selasa Pak Ustaz. Rebo, Selasa. Selasa ya dulur ya. Yo Selasa. Kenapa kamu percaya ini hari Selasa? Enggak loh, pancen itu dina Selasa kok. Yakin. Sumpah. Bener dalam kete ya. Dalam kete dalam sabar. Umum iki dina Selasa. Sampai yakin kalau ini hari Selasa. Hari itu yang menciptakan Allah. Kamu tahu bentuknya hari seperti apa? Selasa itu bentuknya ireng, lonjong, kotak. Apa mripate ombo-ombo rambute srodok. Yo dino yo mboten-mboten bentuke Pak Ustaz. Lah. Wong karo dino sing gawane Gusti Allah bae sampean percaya, lan kok karo Gusti Allah ora percaya. Apa Ustaz to? Ya wis. Oh saiki arep dadi murid Pak Ustaz. Nek Pak Ustaz menuju pengajian pas sholawatan mafia sholawat mesti do melu. Wow, dia sholawat zaman semono. Saiki wis laris yo berdiri. Bismillahirrahmanirrahim. Wa man asyhadu an la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah utawi maknane asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu nyakseni sapa ingsun asyhadu nyakseni sapa ingsun yen anna Muhammad dan satamene Nabi Muhammad iku Rasulullah dadi utusane Allah. A'lamu ngerteni sapa ingsun wa atakitu lan nekotake utawa yakinake sapa ingsun bikol biklawan ati ingsun
adyanulan nerangake utawa jelasake sapa ingsun liweri mare saliyane ingsun yen anna sayyidana satamene bendoro kita iku Muhammad bin Abdillah Muhammad bin anak utawa anak lanange Abdullah lanang bin nek itu binti nek bapake merujuknya ke ayah semua. Ada dua tauhid yang tidak boleh dipisahkan antara Allah dan Rasulullah. Asyhadu alla ilaha illallah harus wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kalau cuma kita yakinnya adanya Allah, tidak percaya adanya Rasulullah, maka keimanan kita tidak diterima. Mardudatun latub baru ditolak, tidak akan diterima. Atau sebaliknya, kalian hanya senang sholawat, senang Rasulullah, tapi orang pernah sholat, orang senang karo Gusti Allah, orang senang zakat, poso, haji, yang penting sholawatan, yang Tegal parani, yang Madiun parani, yang Semarang parani, yang Bandung parani, mati ke bonek-bonek, ngejar mahalun pian. Seneng karo sholawat, tapi ora pernah sholat. Yang mabuk-mabukan ya tetap mabuk-mabukan seperti sholawat. Nguyuh beda ning baterai karo ning pal listrik. Mulane nek kok setrum ireng-ireng karo sedot-sedot rambute kerep nguyuh ning pal listrik. Pal listrik tiang niku lho tiang listrik. Nek kok setrum rambute do kubral. Oh, cenes-cenes ora, tau wudhu, ora tau salat. Adus ya, adusnya kudanan, orang kudanan ya adus. Memburu salat. Hari ini ngejar makhluk liar. Tapi rindu kepada Rasulullah. Tapi orang seneng karo Gusti Allah, mardudatun latub baru. Atau kalian sholatnya peng-pengan tergebe orang karo maruan, tapi tidak senang karo Rasulullah, tidak mengakui adanya Rasulullah, juga ditolak keimanannya. Kayak kemarin ada nabi anyar, nabi baru namanya Musodik. Jadi nabi ba'di, tidak ada nabi lagi kecuali saya, kata Rasulullah. Kok setelah Rasulullah ada orang mengaku nabi, berarti itu borok, kadzib, dusta, ajarannya sesat. Nah, kemarin ada seorang pelatih badminton orang Bandung namanya Musodik mengaku jadi nabi. Nanti jawabannya diganti asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Musodik Rasulullah. Ono meneh wong tukang gawe ini cikrak, ngerti cikrak mboten? Cikrak. Pada sampah niku nganggo pring niku. Jenenge Islam Jasud. Jasud itu apa? Jawa Sunda. Jenenge Darmin, Darmin ngaku jadi nabi. Nek asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah pakem kewes Musodik bae sepenting kewes. Dan tapi nek Darmin sallallahu ala Darmin sallallahu ala bidarmin orang mantas 11 wagu pokoknya tiga syahadat asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Darmin Rasulullah Allah 11 wagu itu. Tapi yang pengikutnya ya akeh. Cara nyatane dopeng iki duwe nabi. Ono wong Solo iki penggaweane apa? Ngobor kodhok.
ngobor kodok, ngobor welut, ngobor bacet, ngaku dadi nabi. Tahu dilabe dalil. Yo pengikute yo akeh. Jenenge Mbak Cariwin yo kok padha. Sallallahu ala Cariwin. Sallallahu ala Cariwin. Wah, gune por. Jangan Cariwin dulu. Haram hukumnya. Mulanya kalau ada orang yang mampu pinter, berilmu, bisa ngilang, saking mandraguna kok ngaku nabi, dusta, haram diakui. Wa rasulihi lan utusane Allah ila kafatal khalqi maring sekabiane makhluk. Sadiqin turkan bener fi kulli ma ing dalam saben-saben barang akhbar kang critakake apa man fi kelawan khalqi makhluk yajibu wajib ala kafatil khalqi ing atas sekabehane makhluk iku tasdiku oleh benerake nabi. Wa mutaba'ati lan oleh lan pira-pira wong sing manut nabi. Berarti kita itu harus wajib percaya bahwa Nabi Muhammad itu adalah Nabi kita. Nabi Muhammad punya sahabat-sahabat punya murid namanya tabi'in punya murid namanya tabi'in punya murid namanya ulama salaf, ulama kuno, ulama salaf mempunyai murid ulama jadid mempunyai murid para kiai, kiai punya murid, para ustaz punya murid, para santri punya murid, wong awam punya murid, wong peko. Wong peko itu apa? Wong peko itu ngombe es tapi didamoni. Es kan anjis ya, ono keluar didamoni. Barangnya panas, jenenge wong peko. Tapi wong pokok sing kaya gue gampang diatur daripada wong sok pinter dikandani malah ngandani. Mending wong pokok tapi santri daripada wong pinter tapi dulu santri. Mondok orang, ngaji orang tapi ngeyek kadang-kadang. Wa yahrumu haram alaihi minan nasi makhluk apa kan dibu oleh gorai nabi haram tidak percaya kepada nabi itu hukumnya haram. Wa yahrumu alaihi kan dibu wa mukhalafatahu lan oleh nulayani nabi. Nulayani itu membantah beritanya nabi itu haram. Ayo dosona orang sunatku dosanya gede lho. Alah sholat wopo orang sunat itu sufi sehat-sehat kok orang sholat barang wopo. Nah itu namanya membantah perintah nabi. Ayo dong ngaji lah, kau yang begitu ngaji. Ya mau tahu kan, pas si Joko nih kan, orang sing nyenangi tanggane. Untuannya cuek nih, senang sama. Dengan Mas Aziz, lalu Pak, Mas Aziz disenangi, kok kayak gue ini mau sholat, bucah pondok, apa mana aku
kuning, mangan Quran. Kuwe jare. Oh, sakit hati sih. Tapi jijal ngomong tukang ngacul wae jijal mangane itu. Oh, helm ngomong rokok helm. Ono jadi tentara nih, boleh ngomong mangane ngrikiti bedil. Oh, aneh ya. Nah, itu Pak Ustaz, beliau senang dengan orang pelakon. Saya ingin orang ekor Pak Ustaz. Bujane kula seneng karo wadon meneh ditinggal kulone Pak Ustaz. Dadi rondo Pak Ustaz. Syukur. Bismillahirrahmanirrahim. Wa mawon tali wong iku dolim kafirun murtad kafir. Wong sing ora percaya karo Kanjeng Nabi, wong sing nglayani perintah karo Kanjeng Nabi itu orang yang dolim, termasuk orang yang kafir. Wa min khalfi khalaqahu wa min khalaqahu lan saking pira-pira wong kang nglayani Nabi, termasuk wong sing nglayani Nabi, wong sing bantah perintah Nabi, termasuk dolim dan kafir. Bahwa ngomong utami wong iku asin, wong sing maksiat, wong sing orang ibadah, orang percaya karo Allah, orang percaya karo Nabi, itu senajan isih mangan, isih main HP, isih turu, isih dolanan, isih delok TV, itu termasuk orang yang asin, wong sing maksiat itu dosa. Mulane sak beli-beli wong aja ninggal salat, aja ninggal ngaji, aja ninggal perintah Kanjeng Nabi. Mending bocah beli penggawane maksiat tapi tetep isih sregep salat, isih sregep ngaji daripada wong pinter tapi orang gelem salat, orang gelem ngaji. Khosirin wong tur khosirun tur wong kang tuna iku rugi cilaka. Ulun nasi setiap manusia itu rugi kecuali halikun rugi rusak illal alimun illal muta'allimun kejaba sing gelem ngaji. Kullu nasi halikun illal muta'allimun. Setiap manusia itu rugi, orang dianggap menungso karo Gusti Allah, dianggap lebu, dianggap barang mati, dianggap watu. Halikun illal muta'allimun. Kullu muta'allimun halikun illal alimun. Wong sing ngaji yo percuma kecuali wong sing gelem mulang ngaji. Wong sing gelem ngaji pun kullul alimun halikun illal mu'ammilun. Wong sing pinter pun percuma kecuali nek ilmune diamalake. Wong sing ngamalake wong percuma kecuali wong sing duwe rasa ikhlas. Mulane Pak Ustaz utak pengajian rono-rono itu tujuane nggih golek duit, golek sedulur, golek dulu cuma jono musro kaya apa barangkali Al-Husna wis rasane kesel kaya apa moro-moro ana jadwal ngaji pengajian yo tetep tak lakoni yo men nggih men ilmune men manfaat ben nambah-nambah duit angka dulur jajal nama tak takoni ya papan kancane akeh milih ndi coba ya kancane akeh nek butuh akeh sing nulung
Briyang yo dikati tili kanca-kancane, ora duwe duit yo disili kancane, ora duwe jajan di kei kancane. Seneng duwe kanca akeh. Lah kanca akeh kuwi dedekno nyet senenge ati. Kira-kira milih ndi? Duit apa? Oh duit kowe Pak, ora duwe kanca kok sing penting duwite akeh. Muliakan kanca duwite besok diganti, nek kanca sing apik angel digoleti. Bismillahirrahmanirrahim. Wa huwa asid bi kamal mutaba'atin. Fa huwa mutawi maniku asid wong kang maksiat. Khosirun turkan wong sing tuna rugi. Wa faqona kang wis tulungi ing ingsun sapa Allahu Gusti Allah bikamali mutaba'ati kelawan sampurnane mengikuti Nabi wa razaq harus rezeki sapa Allah nanti kamalan tamasuki kaya sampurnane cecekelan bisunati lawan sunai Nabi wa ja'alna lam yusjadaki sapa ingsun mimman saking wong yuhi turkan muribi sapa manah kama syariati ing pira-pira hukum syariat man wa tawaffana lamis mateni sapa ingsun ala millati ing atase agamane Nabi wa asyana lan ngumpulake kepada kumpul sapa ingsun ngumpulake sapa ingsun kita besok merotihi ing dalam kumpulane Nabi wa walidaina lan dan kumpulake ing wong tuane loro kita wa aulatan lan pira-pira anake kita wa ikhwatin lan pira-pira kancane kita wa habbatna lan pira-pira kekasih kita wa jami'il muslimin lan sakabehane pira-pira wong muslim amin. Harapan kita ketika kita itu punya iman dan iman itu tidak dipisahkan antara iman kita kepada Allah dan iman kita kepada Rasulullah. Hablum minallah wa hablum minannas satu. Ati Allah wa ati Rasul dua. Utkuruli wali walidayya. Ingatlah kepada aku, jangan lupa ingatlah kepada hablum minallah wa minannas. Ketika kita berdoa, kita juga harus baik kepada diri kita. Karena kita ibadahnya luar biasa, nek bumi sunat tahajud 1000 rakaat, nek awan poso, hafal Quran santrine ewon, kok karo kancane sembrono karo tanggane bejuji prengkel. Nah, jangan mengharap surga. Yang kedua, ati Allah wa ati Rasul, taat kepada Allah harus taat kepada Rasul. Sholat ya sholawat, sholawat ya sholat. Maka dari itu orang yang sholat tanpa membaca sholawat, matutatun latu baru, sholatnya tidak diterima. Kan mesti Allah asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Tahiyat kan bacanya seperti itu ya. Ning kene ya padha. Isi wudu. Surat orang diganti bukan diganti. Nah diganti orang sah salate. Harus ada sholawatnya.
Harus ada asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Ojo nganti asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna tukimin rasulullah. Salat ora sah. Berarti ngakoni tukimin rasulullah. Yang ketiga, udkuruni wali walidayya. Ingatlah kepadaku, jangan lupa ingat kepada orang tuamu. Alim koyo ngomong maca Quran, bahkan hafal Quran sedina biasa dirutinake 4 ping 3. Kok karo wong tuwa ora upeng, sembrono, durhaka, menyakiti orang tua, masuk surga, mati dulu. Dua ini harus disepakati. Kalau Allah meridhoi, Allah ninggal nunggu wong tuane ridhoi ora. Murane ridho Allah fi ridhol walidain. Allah akan memasukkan surga. Allah akan senang dengan orang itu. Allah akan ridho dengan orang itu, nunggu ridhonya orang tua. Orang tuanya itu loh, karo anake seneng ora? Karo anake jengkel ora? Karo anake sengit ora? Karo anake gawe lara atine ora? Nunggu ridhonya orang tua, karo ridhonya orang tua sip, oke, Gusti Allah baru nyetempel. Oke lah, tak lebokno swarga. Mergone apik karo wong. Itu tiga itu tidak boleh dipisahkan, kaya amplop lan perangko, kaya irung lan upil, kaya kuping lan kaya kembang karo tawon karo kuku. Nah, itu tidak bisa dipisahkan. Jam 2 istri teko, alhamdulillah besar bodoh kurang 29 dino bodoh, siap-siap pelambiannya. Dan demikian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.